Ndara. Kok kabeh pakaryanku iki wis ora kerampungan apa durung? Kepareng badhe matur. Nanging saderenge kula matur sembah sungkem mugi konjuk Ndara. Tak tampa sembah pangabektimu. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat Ndara. Ndara, sedaya kewajiban para abdi mboten wonten ingkang ngujiwani. Sawanci-wanci menawi panjenengan badhe ngersakaken menapa kemawon, sedaya sampun sumadyo Ndara. Sopo iki, Cek? Tangan tosi lho, Kak. Menika wonten tamu, Kak. Jebul kapan sing mau karo nyoto ta. Ucapaton sing mapan ing Kabupaten Pati. Babar pisan ora ono sing ngelo. Kabeh sarwa ayu apa. Aduh, ile Cak. Sampai 23 niku sinten tak piye lah. Jenengan iki kok malah kesetrum tiyang Madura. Ora bakal santai tak piye. Nuwun sewu. Lancing Madura. Asli lanjur Madura. Wow. Lancing Madura. Joko saka Madura. Denak. Jujune aku tahu dodol arit ning kono aku. Jujune. Denak. Lungguh. Denak. Ora ana kursine tak ya. Sik Mas. Ya, denak. Denak. Nggih. Kanggo denak. Pripun, Ndara? Kancamu nalika ing Madura. Nggih, dodol niki ra bakal sate. Kula sing dodol celurit. Denak. Sampun denak? Nyekek. Lah jare nek A dadi laki dadi lake. Berarti nek mangan dadi nyekek. Bener, pinter iki. Ojo kurang imbang mengkuri. Umpama tekan kuning papan. Lagu paling kurang kodanya. Ya ora dadi ngomong ki sana. Nanging pancen kula kandha pitakon mergo lagi sepisan iki aku mangerti sakan sakatine. Yen koyo ngono aku pengen tepung kang awak bener deh. Sopo kang dadi aranmu deh? Waduh ini. Sopo Kang? Rantang sari. Sari. Tangannya aja suwe ta ya. Tangannya aja suwe. Ora diculculke iki piye ta ya? Tangan kene nang ora dulu jek. Lah makane kuwi. Dadi awak bener deh. Iki sapa lho, sampean sapa? Kae sopo wae. Kudu sanderan iki. Seksi sendi. Sing kuwede belenggu. Wah, Wong bodine ta ya. Ya. aja ngina iki. Lho sing ngene ki sapa ta Ya ya? golongan iki lho sing digoleki wong lanang. Jos darah, jos disapa iki. Delak. Oh. Body Spanyol. Pokoknya gak cedak majan ta ya. Apa yo kepengen teko Iya ta ya. datang sekar. Rambam sekar. Kudu panoleh. Aku ora kepengen weruh. Ora pengen weruh. Wah, Ini awak bener deh. Iya, aku tak kenalan karo durung kok sono. Kok dhisik. Ora kono sing iki sita iki aku do nyerang ae. Aku pengen mangerteni kok. Nuwun sewu Ndara jenengan niku sing alus ah. Urung kok wis nyerang. Lah, iki lho lagi. Ojo atu-atu lawan Lah, yo contohnya sing halus kaya piye to? Iki dadi apa? Paling kecepet nggih. Mangga. Mangga. Kamu kudu kepengen ngerti marang selambung. Lek baleni Ndara. Baleni. Sing alus. Nggih. Mangga contohnya Ndara. Prikon. Mangga kan takut ya. Plek tak. Tung gentung cetut. Sing iki beda. Ape ta ya? Iki beda iki Ndara. Bedane sing iki Jajal. Contone Ndara.
Ndara, contone monggo. Monggo Ndara contone. Nggih. Laku sing alus dimi-dimi ya. Ya. Siji, loro, telu. Kok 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 kok. Wes batal wae Dek, batal Dek. Ora kuat aku. Iki jenenge monobodi semua. Monggo monggo Ndara. Iya. Kayak ngono ta, Bio? Ndara. Cocok Dek. Kenalan, Dek. Sopo kang kekeran ngomong ayu? Rantam Sari. Rantam Sari. Cepungke wong ayu. Aku udo pino. Kudu pinole. Jan cendek trembel. Lah maksude, Dek. Senajan elek nek pas Bio. Sing griyo-griyo apa rebo aku? Kok griyo-griyo. Kriya-kriya iki rasane jero ati kepethuk pawongan sing kaya ngene rasane Pak. Oh aku. Bocah wadon ing Kabupaten Pati. Pinter ngene ngelembono ta. Bener ta ya. Jenenge wis cop gali cop gali cop. Sik. Lho rumaksamu lho ya. Seneng kon do mesem guyu. Dipen sedulurku ki ngalebono lan kowe. Iki tondo bukti yen to keseduhatmu tekaku ning Kabupaten Pati iki. Panda sapa yen aku ki kesedulur? Iki belum wae lan awak penuh iki. Lah apa? Wiwit saka Madura nganti tumuju ing Kabupaten Pati, aku gak durung kapirang ulang wanita ora liya mengawak penuh iki. Patro. Lah kowe. Pancen ora luput. Ora pikir nek kelawan sedulurku ta iya. Penane nggonku cedak kelawan kowe-kowe kabeh iku mergo aku mambu ati kelawanku. Mambu ati? Aku cinta kesemangat. Arep ae. Lah sing siji. Padha karo sedulurku Dek. Aku wis kadung seneng karo Rantam Sekar. Wih. Wis kadung Ora kowe. Kowe ki aja ngrusui. Kowe iki aja GR. Rantam Pati, Rantam Sari, Rantam Sekar. Iki pancen tinemu jodone. Riyone telu, wadone telu. Sing telu bagus, sing telu wadon ayu kentang janda. Iki wis pindah dindani loro iki. Cocok. Kena kowe kondo kang kaya ngono. Nanging yen kanggoku ngono ora. Tak kandhani yo. Rantam Pati. Sapisan iki wae lagi ketemu. Gampang temen kowe sakatria kondo tresno. Iya yen nggone tresno tulus. Lah yen ora. Waduh di, timen awak menong ngerti di. Tresno wiwitane saka netra di. Yo. Tumancep ing dodo di. Dodo. Keweco ing bicara di. Bicara, terus? Iki mergo tresno di. Iya. Ora peno ketemu lagi pisan iki. Ning kaya-kaya ora bisa selak marang batin ta iya. Mon sewu. Tresno nggih Tresno nek kurang siji Ndara. Ya sing kurang apa di? Kurang es jus. Kandhane. Jan malah nantang perkara di. Lah jane yo malah ngerti-ngerti. Lala iki. Ora. Yen ora sakup. Wani kang gawe. Tata krama Uda Negara lan Sugosito ing Taman Pamargi Kepatihan Kabupaten Pati. Awak peno wani nyempalani aku lan sedulurku ketemu pirang perkara di sampeyan di. Jalaran kowe ngridu marang putri. Sopo awak peno di? Aku Patih Penjaringan. Bali takon sapa kang dadi? Utusan teran lancore Madura di. Kudu pilih Uga panoleh. Yen pancen kowe gawe gendro ing Kabupaten Pati. Kabarna opo lan Rantam Pati Rantam Sari di? Kae putriku. aku. Calon marotuwa. Calon maratuwa. Sampeyan jalan marotuwa kula. Kula tresno lan yoga dika. Leres. Rantam Pati pada kula pundhut garwa ta. Mbok empek bojo. Sudi apa? Lo empek. Kang ngempek bojo. Piye? Soale suwe omongane sing bocah pepek. Sing ngapa ngene kuping Rasane ora penak. bola balik Pak empek.
kelawan wong tuwa sing ra gelem ngadeni kelawan bocah enom ta. Sing kudune kowe kudu tak sirnake jalaran wani. Lo gedene samono. Sapi kan ora. Apa? Rikara sira sakatria jak tipes. Seliramu luwes sapa? Romo Macan Kuning. Macan kuning. Menika tiyang sepuh kula. Kowe putrane macan kuning. Sasampunipun kula muwuh Romo Macan Kuning. Sadak kaget jering ati panjenengan. Pernah nopo panjenengan Romo Macan Kuning? Panile lan kowe santera. Nggih. Kawruhan nira. Aku Haryo Penatas kadang wong tuamu. Kula mboten ngerti datang panjenengan, Man. Kula nyuwun para sapunipun ing ngageng, Man. Kula keselen, Man. Niku api-apine sampean niku melemu-lemu. Gimuk-gimuk abot, Man. Sebentar setengah Jalan. Kabupaten Pati ki subur sarwa tinandur murah sarwa Kula tinur. pitados man, waduh man, pangaksaminipun. Menawi kula sampun minangke, lan rayinipun Romo Macan Kuning. Yen pancen kaya mengkono, adoh saka sampah. Sliramu tak wenehi katrem ana ing kepatihan Kabupaten Pati kene. Dipun kemaringaken pun waduh. Melengku. Atas pun, Man. Aja nganti sira lumebu ning Teleng Udiyana Kabupaten Pati. Utawa Taman Sari Kabupaten Pati. Kula namung ngestuaken dawuh. Menawi ngaten menika pemuluhan kula piyambak. Kae sedulur. Oh, Dek. Sing gele pangapuramu, Dek. Nek aku kurang tua dene kelaman geliramu. Yo mriko sepurane ya Dek ya. sedulur ya. Ora ngerti. Ora ono sepura-sepura kanggo kowe. Aku anggar ngerti abdi siji kudu nyosor kaya gumun aku. Lajeng bintang menika kanggen kula sari garing sari Romo. Yo saiki uga sliramu semene kono. Waduh, pangaksaminipun matur suwun. Matur nuwun, Man. Matur nuwun kepareng, Man. Aja kurang impangun budi. Umpama tekaku ning papan kene kok anggap gajikan wani lungguh keng tanpa dibentani. Mergo aku kudu lungguh, Dik. Pancen ora luput, Dik. Satrane nggon kula mlaku ora ing Taman Sari kene rumangsa pegel sikil. Aku kudu duduk manis, Dik. Lah karo mangsa pegel saka rumangsaku ki ya cedhak-cedhak wae nggon mulungku lho ya. Madura Dik omahku Dik. Sampang Madura. Nek kene mau Bramen tahe kula. Apa bener awak beno keng aran ora mendo Dik? ora tak selai pancen bener aku kuwi. Piye Dik? Wow. Kaporo nyoto Dik. Nyoto Aku nyawang irung ini. irung-irung iki. Kok butuh pite.
Ngirbagi iki. Irme, bangi. Ngirbagi iki. Dut. Apa bener sampean dit garwane Kanjeng Adipati Wasejaya Kusuma Dut? Bener. Bodoh Dut. Lah kok bodoh? Kandhane Wasis Jaya Kusuma kae wis tuwa, Dik. Yen kaya aku panoleh isih nom. Gagah. Kurang kepiye to, Pak? Coba saka kuwi, Dik. Pasuryanmu kok ayu. Nah, Denok debleng. Akeh bocalan sing padha seneng. Kowe bos semono kowe kok gelem nglawan Mas Jaya Kusuma ta ya. Wasejaya Kusuma kuwi duwe bojo iki. Ya ora apa-apa to, senajan to wis duweni garwa, wis sepuh, ning jenenge tresna kuwi ora bisa ngalahke apa wae. Tenane iki. Bisa. Iku pawatan motor. Iki bang awak peno iki Wayu. Aku kudu santeran Dik. Terus santoran panoleh sing sawiji. Manile. Pinili. angin. Luwih becik awak peno tapek bojo Dik tinimbang Dewayu Wasejaya Kusuma. Rak loro wati sampeyan. Yen ora gelem karo kakangku karo aku wae. Apa karo aku kok gelem to? Milih siji antarané telu Dik. Nah, iki mono 3 serangke, Dik. Ora ana sing tak pilih. Aku ora sudi dadi bojo. Ganggut sampeyan. Aja kaya ngono Iya, lho, Cuk. Pak. Aja bocot. Iki mau ana nom-noman kang aran 3 serangke. Nah niki sapa? Menawi mboten klentu menika kudu santeran, kudu pinoleh ingkang sawiji kula mboten kemutan. Santeran pinulah pamit. Iki mau mbok takoni bocah saka ngendi? Menika kepulunanipun Patih Penjaringan. Oh, kaya ngono. Nek ngono aku njaluk sowaning Kakang Patih Penjaringan. Kados ngaten. Kakang Patih Penjaringan. Napa sebabipun jenengan timbali jalaran? Wonten salah satunggaling nem-neman ingkang sesilih panoleh santeran lan panilih 3 serangke. Jane niku sinten? Kanjeng Dipati menika pulunan kula saking Sampang. Wonten, Nani monggo. Mang tampani tumbak guntur. kagem napa? Kula njaluk patine ponakane sampean telu-telune. Jaran sampun pantun gonjak kelawan si Roro Mendut. Kanjeng Dipati pranyata pulunan kula lepak. Kula badhe ngesti padha menapa Monggo enggal sinten. Ndika sumengko ing pangabojo. Estunipun badhe tindak pundi, Mas? Aja etok-etok ora mangerteni. Kowe dlajikan wani lumebu ana ing telenging Udyana Kabupaten Pati. Gonjak marang Roro Mendut. Apa iku sing mbok karepke lan bakal mirang-mirangake marang wong tuwa? Paman Patih Penjaringan. Wis santer. Ajeng kula tutupi kados pundi mbok menawi ndika Bonertos. Pancen boten kula sila iman. Kondoni. Menika leres man paman. Kepiye Pak Lora? Jalaran menapa? Kula menika sampun tresna kalih Roro Mendut, Pak.
Kowe tresno lawan Roro Mendut. Nggih, Mas. Sementene ugi kula, Man. Kantos kula menika wani kemindang gonja dateng kusmaning ayu Roro Mendut. Sayekti kula menika tresno, Man. Kula tresno kepati-pati kalian Roro Mendut, Man. Sandaran panoleh lan kepani. Yen to kowe kepengin wong wadon 1000 cacahe. Kowe matura marang paman. Nanging aja Roro Mendut. Ya ilah lah. Walau kau kemauan man. Katawan itu ingkang ayu segitu yang wadi. Nanging menggahipun kulo nama Mendut man. Mungkin diko paring idilan pangestu man. Leres, Man. Idilan pangestu. Agrohono, Sandra. Bupati Wasis Joyo Kusumo Duko Yayah sini. Jalaran Patrap Pakar Timukang Mulir Selit. Sawangan tombak iki kanggo jebol waduk muka. Awan pancen mencari. Menawi diko boten paring istilah pangestu kulo lan kadang-kadang kulo. Menika gagahipun perkara. Pancen menika kulo sengaja man. Ipun muga-muga tenan. Pedhaipun Medyon. Pedhaipun Kanjeng Adipati Rangga Jumeno. Sinten ingkang dados korban man? Romo macam kune. Nanging panjenengan malah enak kepenak Kadipaten Pati. Menika ajak-ajak wanginipun. Seneng kowe Sandra. Apa ora keges atiku? Aku go keges. Aku go rudatin. Nanging Wasis Joyo Kusumo ki sekti. Rangga Jumena Rangga kiridan mati saka tangane Wasis. Oh, ampun. Aku rinantam kanthi caraku. Nanging kowe sing ndadekake muspra Sandra. Menawi ngaten pisahaken sedulur lan sedulur man. Ampun lepataken kula. Menawi kula wonten dika man. Yen ngono aku tega marang panjenengan. Mati jenengan. Sandran wong kene tumiba ing sawah. Besok lamun reja-rejane jagat. Katelo sawah panoleh. Panile lan Sandran tak jojoh anggo tombak. Mlebu sak godine. Papan kono kae. Katelo sah godi. Wasis ya wis tumpes tapis tanpa tilas. Besok yen ana